kudune damkar iki. Lah iki kudune damkar nek ora damkar ya ora iso no. Few moments later. Ing sawijine dina Tukiem lan Juminten arep tuku sayur nang Cak Sutris. Nanging dheweke kaget amarga weruh Cak Sutris dodolan sayur nganggo klambi batik. Bola sampean iku gayane cacak. Dodol sayur ate gawe batik barang. Yo, sampeyan iki sih. Iki ku jenenge melestarikan budaya Indonesia, rek. Oh iya, batik kan produk teko Indonesia ya. Loh, mbak pikir teko ndi? Tapi kan ya teko-teko sebelah kuwi. Tonggo sebelahmu, Sri ku ta. Ngawur. Rasa apa lu? Ono apa sih jane rame ae? Iki lho tuh Kiem, ket mau gare penasaran ae. Ono apa emang? Ngene, budaya awak dhewe iki lho wis diakoni negara sebelah. Hah? Sopo? Yo iki Udin apa dibahas? Wis saya tanya nggak ngomong kesuwen. Sebelah. Oh, alah. Hati-hati lho nek ngomong. Yang ini iki wong Indonesia tapi gak ada budaya iki kuwi. Loh, emang sampe nerut aja sak gurune di kanal itu Kiem mau. Ya jelas seru lah. Mosok wong Indonesia gak ada kayak budaya di dalam negara liya. Ngono ya menang ae cacak. Ya sepurane rek, inti awak dhewe mulai saiki kudu nglestarikan budaya Indonesia, sing gak diklaim karo negara liya. Oh iya, orang ikut to rek, sing diklaim Repono awak dhewe lho, kan dicolong bisa. Iki pasti gara-gara Susanti Ramana sering cerita-cerita Indonesia. Wes gara-gara susah kok. Sik, jermu apa mau? Repono akeh diklaim pisan. Iya, ada di Japan di sana nih. Loh, wis jelas-jelas Ponorogo. Masa akeh diklaim pisan? Ayo. Aneh kok. Paling nek aku udah jenenge rep durian runtuh. Padahal wis duwe puluh-puluh lho. Masa sik kurang ae? Makanya rek, ayo mulai saiki ku lestarikno budaya awak dhewe, aja sampai dicolong negara liya. Ya wis, mulai meneh tak gawe batik terus aku. Ya ora ngono pisan, Cak. Wis kon iki sudah cukup ora ngomong ae. Aku sih gak, Cak. Aku mek pengen ngerti ceritanya ae. Ya wis tambah dhisik aku. Oh niku mesti dirutin. Oh iya aku iki cak siji. Iki piro Cak? Kan bawakmu tak kei diskon 2000 wae wis. Langsung Cak. Sampeyan bawa. Sudah. Ya, bapak duwe. Sawise tuku sayur, Juminten lan Tukiem padha balik marang omahe dhewe-dhewe.